Ngapa wae Tom? Lho. Tom sapa? Jenengmu sapa? Satama. Ngapa nak diundang Tom ra gelem? Tom and Jerry. Tom and Jerry. Edan. Lah kok dadi Setyaki ngewangi karo kowe? Setyaki ra ngewangi karo aku. Ning aku sing ngewangi Setyaki. Oh, aku kuwi piye? Kurang piye coba? Kurang perhatian piye coba? Ayo. Edan. Kowe gelem bali ora? Sing gelem bali apa ora kuwi kowe? Ana daya kok ngundurke daya, coba. Kowe menungsa ora tatanan. Kowe udu menungsa ning kowe tatanan. Lho. Kowe ngecero aku, ayo. Arepe apa-apamu mati pecah sirahmu. Ah, ngantem gek ngantem. Ora saya pecah sirahmu. Apa? Ngantem pisan jengkelang isin ngono. Ngantem gek ngantem pecah sirahmu. Ayo tibakno. Menteleng mripate gedhe kok ora iso nggo menteleng. Nggih mripat gedhe ora nggo menteleng apa? Nganggur ada kene. Menah. Oh, mburi no. Aku wis menguasai ilmu tenaga dalam. Dalaman. Kurang ajar kowe ya. Apa dikira aku ora iso ngembari lehmu glaleng. Ayo apa-apamu mati kowe pecah ayo. Mati kowe menungso ya ngene kok kendel-delke. Ayo. Kowe maleso ora gur meneng wae. Kowe maleso aja gur meneng wae kaya ngono kuwi. Malah pendunang mau gur kece karo aku ngejak omongan wae. Kowe ngejak apa? Iya. Iya. Ayo. Temo kowe maleso. Lambemu malah kaya ngono. Dikira apik kowe ngono kuwi. Modal menungso ra tatanan. Tuprok. Iya. Ora tuprok. Iya. Kamu. Ayo, maleso. Kowe ora malah kok ngono kuwi. Iya. Tubrok. Iya. Tubrok. Lah kowe kok malah ngarake ati. Yo biyo nah. Adale mangkel aku. Kono kawan Bagong. Apa? Lho. Bagong. Nun. Sapa iki? Lho. Teko-teko kok nesu-nesu. Wah, lali nek wis tekan ora krasa. Sinuwun Ndarawati, ngapunten nggih sinuwun. Iya, ngopo kok teko-teko kok muring-muring kaya ngono. Kula niku mangkel sinuwun. Mangkel sebabe. Wah niki wajeng mangkat teng mriki niku kula padu ro garang sik. Lho, padu perkara apa? Perkara rek. Lho. Kula ajeng mangkat mriki kok kula goleki rek kula ora ana. Wah, disak gareng jebule. Mongko pun kelong agah. Jan nglarake ati mula kula tekan mriki ya telat. Kula kebagian saron nomor 3. Iya. Ora apa-apa, nggih. Ning pun kula ijali kok sinuwun. Iya, ora dadi apa nggih. Ngapunten nggih sinuwun. Wajan kula ki angger mambu wong udut murah ki ngenten iki. Lho. Lah kok teko-teko lok iki apa to keraton kok ambune hits. Ora kena ngono kuwi Bagong. Wah, mboten napa-napa. Padha kanthi slamet tekamu. Wilujeng pangestunipun. Sinuwun Ndarawati, ngapunten Radi Watuk. Iya. Wah, karang iki usume.
ora apa-apa bangke wajan kula kuwi nganti mangkel tenan ket sore mau kuwi wajan ora arep turu sedile kok ora iso kok digugah watuk watuk kuwi sapa bojo kula ya udu tunggal kula ya udu gugahe sithik-sithik cekrek ya pancen kudu ditampa mbok menawa kanane lagi kaya ngono lha lagi kaya ngono iya wilujeng sinuwun bekti kula konjuk sinuwun iya Bagong pangestu tampan ana nggih kula pundhika jimat napa kepara estu kula sowan wonten negari Ndrawati lho apa ora nyawang lho oh iya Dik wah jan wis ora wah suwe ra pethoke terus kaya maneh kaya batako kok sirak-sirane dadi kaya ngene apike anggepmu apa ngono mboten sinuwun pangapunten kula menika pancen watak kula menika gecolku marusul iya nggih srogal monggo sak omongan kula niku tanpa arti ibarate kula niku ora ana tedeng aling-aling iya lha nggih la lajeng pripun menawi anggen badhe mewujudkan infrastruktur ingkang sae menika kados pundi Bagong nun panjenengan ingsun iki bingung kelawan apa to kang dadi wigatine sira iki sowan sore-sore mongko tanpa timbalan lho lah nek niku wis cetha kula sepisan mriki jeng nyuwun proposal lho teng dusun kula wonten kegiatan lomba bersih dusun lho ana kaya ngono kuwi enten kula sowan kula sepisan ngaturaken sembah bekti kula konjuk dungkap angka kalih sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak ning pancen sowan kula menika dapur dipun utus dening kadang kula ing kapetrukan lho sapa Kakak Petruk Kantong Bolong Kakak Petruk kuwi iso Petruk Kantong Bolong aku kudu ditambahi kakake kok ora mudeng kakang kula kadang kula nggih menika pun Petruk Kantong Bolong nggih sisura gendela ya tontong cerat tontong sat ya bel keduel beh niku sinuwun rikala semanten Petruk niku kula niku didangu teng omahe Petruk kahanan kula niku agi ruwet-ruwete awak kula ya lagi gregesi watuk kula wis ora karu-karuan ra iso meneng sak omah kula niku nganti kaya rumah sakit iya njegah kabeh kula dijeluki Petruk di wis up gong kowe rene oleh tulungan awakku dek kaya ngene kula dugi mriki niku Petruk pun mboten enten teng kasur lho sebabe nguyuh teng jeding dadi kula goleki lho lha kuwi ndi terus Petruk niku bali weruh kula niku terus reka-reka lara mangka kula delok ya biasa wae cetha Petruk kuwi gur ngelih sareng Petruk kula damelke kopi kula kan ngunjuk terus eneng apa kok tiba-tiba ngakon aku kon teko rene kananku ki ya lagi ora baik-baik saja ning omah ki batihku ki ya kaya ngono kahanane gong aku ki lara awakku rasane kaya mritili gong lho cetil sisan apa piye kula ngoten niku kula malah sampluke karo Petruk iya lah piye Tru pamijetke ora nek dukune ora ayu trima ora mijetke nek gur tuwek-tuwekan moh ngoten niku samblek sisan kowe Tru modar ngono sisan Tru kula ngoten kene niku Petruk terus gelem guyu iya nggih nah terus Petruk matur alih kula Gong aku lara ki jane ora kok merga imunitas tubuhku sing ora kuat ngadepi kahanan pacoban sing saya abot ki babar pisan ora ning merga pancen aku kaya ngene iki aku lara iki merga
nalikane dhisik ana sing tau janji karo Petruk. Aku tau dijanjeni ning seprene mung dadi unit tok urung kasembatan. Lho. Lah sapa, Truk? Aku tak krungu sapa sing tau janji karo kowe. Janjani apa karo kowe atik ora disembadani, atik kali kebangetan trimen. Tak bukake korine, tak dodoke lawange, tak kinange gambir karo suruwe. Lho, kuwi tembunge wong nglamar. Oh ya ora sida, Ding, kosek. Dereng tekan ngriku. Ha Petruk ngoten iki. Aku dhisik tau dijanjeni jaman nalikane pustaka Jamus kelima sada karo senjata cakra ilang. Aku tau dijanjeni karo Sinuwun Ndorowati merga dhisik ana sayembara. Nek sing iso nemokke nek wedok dipek anak ning nek lenang dirabekke. Hamila saking menika Petruk nuta kalih sampeyan sinuwun. Nuwun sewu lho niki. Mboten kula kok ateges ngundak-undaki pawarta. Iya, merga sakniki niku enten perkembangan berita niku lho. Apa? Undak ing pawarta. Contone teng kidul dusun ana kabar ana ula gedene sak jempol, kabar tekan tengah dusun ana ula gedene sak lengen, kabar tekan lor dusun ana ula gedene sak glugu, kabar karo kasunyatan pun mboten padha. Mula saking menika kula niki arep ngaturke napa enten-enten lho kula prasaja blaketang terus tegang terang. Blaketang terus terang. Blaketang terus terang. Kula matur kalih Sinuwun Ndorowati ben mengke mboten enten tetembungan hoax. Iya Bagong, hoax. Nggih, sampeyan rasah nirokke wagu. Ratu kok muni hoax. Niku, mula sowan kula waleh-waleh napa? Gandeng Petruk pun cethak ngaten niku niki janjine Petruk ajeng ditagih kalih sampean. Sampean tau tate janji napa kalih Petruk? Cobi kula tak pireng dawuh Sinuwun. Jagat pangestu karo ya Ndoro jagat Bagong. Nun. Pancen nyata aku nalika semana janji kelawan Petruk. Duwe punagi kelawan Petruk kan rong bolong. Nggih, napa niku? Yen to sapa sing bisa nemokake pustaka Jamus Miang Jimat Kalimasada nalikane dicolong karo Dewi Mustaka Weni, yen to lenang tak dhaupke karo Atmajaningsun, nanging yen to putri ndak pek anak. Lah mula niku Gandeng Petruk niku lenang nuwun sewu, masa Petruk kaya ngoten wedok. Petruk cetha lanang kaya glo trukul ning irung barang kok. Mila kula cobi jenengan ajeng ngrabekke Petruk mboten. Mengko dhisik Bagong. Panjenenganingsun bingung. Lho. Bingung sebabe pripun? Bopo Rembantuna rawuh mrene uga bakal ngayonake kelawan anakku. Ingkang rikala semana ndak janjekake kelawan Petruk. Lho. Do teko mriki ta niki? Iya. Nggawa gula teh mboten. Tiwas teko teng ceruk ora nggo gula teh kebangetan. Niki Begawan Durna niki. Iya. Ajeng ngelamar putrane sampean. Iya. Walah. Lah ajeng dingge napa? Wong niki niku pun dijarane. Aku nek kae wong malah ngrekoso. Wah, Bagong ora kurang ajar kowe. Aku sowanku mrene iki nglamarke kawan putuku Lesmana Mandrakumara. Ora ngaten to. Wah ya wis sing cetha ngendikane iki dadi men ora salah paham. Bopo Rembantuna rawuh mrene ngayonake kelawan Atmajaku Purantawati bakal didhauke dening anakku Lesmana Mandrakumara. Sinuwun. Tak rada maju ndak krungu sing kawogan. Iya. Ngapunten. Cobi to mang penggalih. Nek sampeyan maringke putrane sampeyan Purantawati kalih Petruk, kula saged njamin. Bar niku Petruk dadi juragan sugih. Lho, sebabe? Lho, warisan saking jenengan.
Kowe ora edan lho kowe. Ora edan nanggepmu apa? Mboten to maksude niku ngeten Petro niku arep disawang tata lair jan kere. Ning batin niku ora duwe apa-apa. Ning batin niku teng pedukuhan kula, teng Karang Tumaritis niku Petro niku mandor lho sinipun. Cobi to Mang Punggale. Petro niku nek ditaker kesugihane karo Lesmana Mandrakumara. Nuwun sewu, mboten enten apa-apane Lesmana niku. Pancen nyata bener Lesmana niku bagus. Lesmana niku sugih cetha putra ratu negara Ngastina. Gong binantara pinunjuling apa-apa. Ning napa sampean tau weruh anak ratu kok golek kodhok? Napa sampean tau weruh? Coba anak ratu kok buka tambal ban? Coba anak ratu kok dodol sayur esok-esok. Coba menawa sampean penggalih niku napa normal ngoten niku napa normal? Ha? Nek niku nek ngejane mboten Lesmana niku Lesmana niku ngejane ora kentir nuwun sewu niku malah mengke mboten prayogi dadiane nek putrane sampean mangserahke kalih Begawan Durna. Tur nuwun sewu sampean nek ya mesti wis pirsa dhewe. Lesmana kuwi bola-bali arep gayuh wanita mbok sapa wae pisan to nek wis ana sing kasembatan mangkethok ilat kula. Ora ana. Nalikane arep gayuh Dewi pergi mati, pergiwa kalah kali Ndara Gatotkaca. Nalikane arep gayuh Ndara Sri Kandi kalah karo Ndara Janaka. Kalah sakabehane. Coba niki mengke nek ngasih duel kalah karo Petruk ngisini-sini. Mulane nek sampean maringke ingkang putra pun Dewi Purantawati alih Petruk mengke malah seneng uripe. Najan to Petruk niku ora duwe apa-apa, sing penting bahagia. Lho cobi to, Petruk niku dagelan kondang. Ya, jab bintang tamu nek mboten 3 yuta mboten purun Petruk niku. Ngarane kaya kurang-kurange jatah rokok sak slop lho kurang pripun. Petruk niku ning emane niku. Nek sampean nganti maring kene Begawan Durna gelo sing getun sampean dhewe. Cobi Mang Penggalih. Petruk niku sugih ning luwih sugih Petruk Mbang Lesmana sinipun. Dunaila panalinganira lumajaring ratri. Nenenggak jangganira kapisanan. Oh, lole. Astagfirullahaladzim bertobat sumaranti Allah. Apa lole apa wae? Begawan Durna Begawan Durna. Methuke leh kula. Wah, Bagong paripaksaku sing kudu meneh wangsulan karo kowe. Nggih, mboten apa-apa penemban. Ternyatane sampean teng mriki niku nggih priyagung, sampean teng mriki niku rameng patung. Sampean teng mriki niku ya wong, dadi sampean ya bebas berpendapat napa-napa niku sampean bebas. Wah, sajak gawe lara atiku krungu aturmu karo ngersani anak Prabu Ndarawati. Sing kandhake yen to Lesmana kuwi najan to anak ratu nanging duweni kekurangan. Najan to anak ratu nanging duweni ciri gethek. Kowe muni apa mau Bagong to? Kowe muni apa? Cobi to. Kula niku namung muni sak nyatane. Lesmana niku kentir tenan apa ora? Ha? Lesmana niku kentir tenan apa? Heeh. Lho, lah kene. Kene sampean ra trima. Nek ora samestine kowe matur nusane anak Prabu Ndarawati, mergo iki dipriksani piyayi akeh semene ambane. Lingsem yen to ngasih piyayi semene bane padha ngerti yen to Lesmana duweni watak kang kaya mangkono. Lho, nuwun sewu, Lesmana kentir niku ra mung didelok wong kene-kene tok. Ning Lesmana kentir niku pun tekan mancanegara. Cobi sampean penggalih. Cobi sampean penggalih. Bapakne Lesmana niku pancen estu ratu sing sugih bondo-bandu seprapat jagat.
ning nuwun sewu anak-anak siji kapluk. Kelahiran 95 ora iso ngapa-ngapa. Cabi to. Cabi Prabu Duryudana ratu sugih bandu-bandu kok sing di tabuh siter. Ora ngawur gawar ngawur. Wah niki tenan niki nyata jaman krawitan PKK riyen. Kula kalih sinuwun Duryudana, sampean nyiter nggih sinuwun. Ya Bagong, wonten. Terus mereka nyiter niku dikencrong, cring-kencrak kaya wong ngamen niku lho pada anggep apa. Kula sengene sampean iki pripun? Seniman niku ora ngoten niku. Niku bapakne Lesmana. Lah anake saya kentir meleh. Anake saya koclok meleh. Nek sampean arep ngerti coba saiki. Coba saiki to. Lesmana niku pendak-pendak sore mengiriti wong wedok. Kathoke cendhek-cendhek dhuwur jengkul. Digawa teng kesatrian. Terus lampu nep dinep kowe lawang terus swara lagu stuk. Wow gundule atos ngoten niku barang niku. Terus ombak wah sampean iki ora tau ngerti kanane putune sampean kok Mbah. Ning Purantawati mesti nek digawa daup karo Lesmana Mandrakamana mesti bakal iso urip tentrem tiasing bagya mulya. Urung karuan. Sing gegaran Lesmana apa, ha? Sing gegaran Lesmana apa? Sugih, bagus, bagus. Lesmana ki bagus ya ning ora tau sikatan. Cabi mang penggalih, ban pancen bener bagus Lesmana niku bagus. Ning nuwun sewu. Sugih nggih. Ning nuwun sewu nganti Dewi Purantawati kok rabi Lesmana. Bahagia ming tata lair tok ning batine gratis. Mergo ndek bojo ora iso ngopeni karo wong wedok. Ning nek kalih Petruk arep ora ndek apa-apa, ning nek saben dina mesem guyu, lah niku bakal mewujudkan keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Niku Petruk niku aja sampean anggap cepete, Petruk niku aja manganggep wong kere. Petruk arep kaya ngono, ning lemahe Petruk, tegalane Petruk niku pirang-pirang hektar. Niku nek nggo guruke ndiase sampean turah-turah. Bagong ora edan, meneng ae. Lho, kowe wani karo Nata Mandura. Wani apamu sing tak wedeni? Tuwaku mbangane kowe. Arep kualat ora iso meneng. Ora meneng ah, jejele kaos kaki kowe. Wedan. Lha kok dadi ngewel kowe. Oh, pendeli kowe. Aja ngono kuwi kowe. Wah, edan. Lah kok pono kawane kok ndrawasi kaya ngene, ndrawasi. Lah sampean ra trima apa piye nek kula ngelek-elek Lesmana? Mbah, mesti aku ra trimake. Kowe kudu bali, ora sah ngayonke karo Purantawati. Kowe kalah dhisik karo Begawadura. Bagong kowe kalah dhisik, kowe bali wae. Matur karo Petruk. Ora sang ngayonke Purantawati sarep rabi karo Lesmana. Purantawati wis arep rabi karo Lesmana. Kowe bali wae. Sabar. Iki tak matur karo Sinuwun Kresna. Kula purun bali ning kula nyuwun ijol nyawane Petruk. Lho, lire piye? Lah mergo niki wau Petruk mun omong, "Gong nek ngasih kowe bali rene ora karo Purantawati, aku tak trima gantung nang wit kacang." Ngoten niku. Coba arep piye? Coba sampean penggalih ngoten niku. Kula kelangan adi ijole nyawane sampean meneman. Aja takon dosa anake sayembara. Sayembarane apa? Ngasih kowe iso ngalahke kelawan Begawadura. Aja takon dosa. Petruk kakon rabi karo Purantawati. Dadi ngasih kowe iso nglangkahi kuwatane Senopati Darawati. Bawo. Dipun.
Jo aku. Ya ora sida nyilih kok. Ora iso. Aku gak melu-melu. Walah. Ngasih sampean iso ngelangkai kewandane Bagong Jataka dosa Purantawati Dek Lesmana metu Jabawang. Yalah. Akhirnya iki kok gampang. Sayembara wis gak metu njaba, gak deng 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 deng. Rimbukan. Bagong edan mboten edan anu gak pripun niku cerutu-cerutu niku mun kula singkirke. Aja ngawur kae kadangku. Koko Prabu Baladewa kae pepundenku. Lah roh kae. Nek kaya ngono pakartine pun kula teng mriki rarem njaluk sangu cetha sampean ratu tipis lho. Kok sak geleme dhewe kaya ngono. Coba to. Reti kula nyenuk ngeten iki niku jangan terus sampean Bagong iki nggo tuku raketang sak lencer. Lah ning apa entan seprene kok ora metu? Iki apa keraton wedang ya ora ana. Ratu tipis. Apa wae? Ora apa-apa. Gedhe to ora? Nggawa. Njaluk Lho. Piro? 300 wae. Susune tak balekke. Tenan iki. Tenan. Iso, kene. Tenan iki. Tenan wis ora percaya karo aku. Kowe iki wis kancaku suwe lho. Yo. Ah wis ngono. Edan Panakawan Bagong Setyaki. Mboten dawuh. Marata diage maju. Nggih, wis waken dawuh ora. Sayo sing lupa. Mboten dawuh. Babar pisan. Aja ngasih mengko ana regejekan antaraning Praja Ndarawati antarane Wadyabala Ndarawati lan para Sata Kurawa. Keparengipun. Tentremna kanan Praja Ndarawati jenenging Senadya kondur medhaton bubarna kang padha sibuk. Nggih, ngestaken dawuh. Keparengipun pamit madal wasilan Koko Prabu. Lajeng kula kadhawuhan menapa sinuwun? Kakang Udawa babar pisan. Bubarna kang padha sibuk ingsun kondur daton nggih nyun pamit madal wasilan ngati-ati aja kowe bocah cilik kowe iso ora ana dawuh maneh Kakang Udawa. Lho. Ngapa wae Tom? Lho. Tom sapa? Jenengmu sapa? Satama. Ngapa nek diundang Tom ora gelem? Tomen jelit Jeri. Tomen Jerry. Edan. Lah kok dadi Setyaki ngewangi karo kowe? Setyaki ra ngewangi karo aku. Ning aku sing ngewangi Setyaki. Oh, aku kuwi piye? Kurang piye coba? Kurang perhatian piye coba? Ayo. Edan. Kowe gelem bali ora? Sing gelem bali apa ora kuwi kowe? Ana daya kok ngundurke daya, coba. Kowe menungsa ora tatanan. Kowe udu menungsa ning kowe tatanan. Lho. Kowe ngecero aku, ayo. Arepe apa-apamu mati pecah siramu. Ha, ngantem gek ngantem. Ora saya pecah siramu. Apa? Ngantem pisan jengkelang isin ngono. Ngantem gek ngantem, pecah siramu. Ayo tebakno. Menteleng mripate gedhe kok ora iso nggo menteleng. Nggih mripat gedhe ora nggo menteleng apa? Nganggur ate kene. Menah. Oh, mburi no.
Aku wis menguasai ilmu tenaga dalam. Dalaman. Kurang ajar kowe ya. Apa dikira aku ora iso ngembari lehmu gleleng. Ayo apa-apamu mati kowe petak ayo. Mati kowe menungso ya ngene kok kendel-delke. Ayo. Kowe maleso. Kowe maleso ora gur meneng wae. Kowe maleso aja gur meneng wae kaya ngono kuwi. Malah pendunang mau gur kece karo aku ngejak omongan bae. Kowe ngejak apa? Iya. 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 Ayo, temo kowe maleso. Lambemu malah kaya ngono. Dikira apik kowe ngono kuwi. Modal menungso ra tatanan. Tubrok. Iya. Ora tubrok. Iya. Kamu. Ayo, maleso. Kowe ora malah kok ngono kuwi. Iya. Tubrok. Iya. Tubrok. Lah kowe kok malah ngarake ati. putra lamun kawekasan yen kawi sanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pradenta wisanggeni maya Wisnu Pradenta rumangsaku Begawan Durna kok suwe-suwe marahi mangkel rasane nang ati nyengit padha-padha le wong lanang titenono kowe Begawan Durna tak enteni kene kowe sumbar kowe wis sayembara janji kowe teko rene kok ngusung Kurawa aja takon dosa tak plotrok kowe kabeh kathoke rumangsaku wong tua kok nyenyengit wong tua ngrenek sinden apik sithik ngrenek sinden apik sithik empuk jero wis wong senengane wong ndara ayo nek ten Begawan Durna nggawa Kurawan iku tekan kene tak ajangi jembar dadane Bagong
nututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Rona kono magawe kelarira angwak rak tenan to sing tekan kene Durna ki mental kepiting nantang cangkem tok jane nek diitung padha aku nek ning kancane aku nek ning kancane ya padha dikira adu mulut ngarep dhewe nek kon temandang mburi dhewe apa wae plirak-plirik lho Bagong wong kang kaya kowe wis mulang sarak pakartimu wani karo pepundhenku wani iki merga nek sebabe wis nek kene mbangane gurko kean penjelasan ngalor ngidul tanpa guna gunem kang tanpa guna kang ngalor ngidul gunem kang tanpa guna ora bola-bali ta dadian kowe arep ngopo nek kene nglabrak kowe labraken nih tak ajange jembar mbok mati tak lakoni kabeh tak lakoni demi tukiman lho ngawur kabeh tak lakoni gur kanggo kakangku Petruk aja nganti aku bali weruh Petruk gantung nang wit kacang ayo apa-apamu kowe muni kowe aku nglabi karo Petruk cetha aku engko ngasih mati mungsuh Kurawa mati utawa labuh bebener syahid dikebumekke ning Taman Makam Pahlawan neng kowe mati mungsuh Bagong patimu pati nista pesarianmu kuburanmu pendak-pendak malam Jumat dikai sajen dijaluki pesugihan ayo edan aku ora nrimake Petruk arep mboyong karo Purantawati aja takon dosa aku sing ora trima ayo ora trima Lesmana arep mboyong Purantawati ajang adalan kene ya kowe iki omong apa omong tenan ngene kok welahedan ora welahedan iki tenan iki ayo tandingana kridane Bagong legane ngatiku tundlep oh ya ayo wis ping pira sampean nyuwuk wong rumpakan mesti kula disuwuk angger rumpakan ora apa-apa ayo sindan-sindan agak dumengot tung ndang dun ceprut sing ceprut apane ndak tak takon pripun Ndara kok sampean nulungi kula Bagong nun bloko suto aku ora trima Kurawa tekan kene Begawan Durna mung arep mbudak banyu bening kanane Guru Ndrawati
aku didhawuhi Koko Prabu Kresna kinen ngundurke Kurawa. Nah, alhamdulillah. Nek ngono sampean belani kula. Ora. Lho, Aku ngerti kon ngundurke Kurawa, ora kok kon belani kowe. Mula nek kowe perang mungsuh Kurawa, eneng kene iki Daya ora sak patute. Balekke lawan Daya. oh nggih pun nek ngaten kula tak ngaso. Iya. Apa tenan lho tandangi Kurawa? Iya. Nek kowe sing maju Koko Prabu Baladewa kowe sing nandangi. Ah, siap beres niku menengke. Urusane niku oleh kula. Iya. Sampeyan nek mung perkara Prabu Baladewa muring-muring wae aja wedi kangelan. Kula mesti nandangi. Iya. Engko nggere kula wis suwa. Katri gumulung mangkrempek ing wadya. Renang guna magawa gelarira wang. Pun kek maju perang kek maju toh ki nyawa kula Ndara.
Ngapa wae Tom? Lho. Tom sapa? Jenengmu sapa? Satama. Ngapa nak diundang Tom ra gelem? Tom and Jelit, Jerry. Tom and Jerry. Edan. Lah kok dadi Setyaki ngewangi karo kowe? Setyaki ra ngewangi karo aku. Ning aku sing ngewangi Setyaki. Oh, Aku kuwi piye? Kurang piye coba? Kurang perhatian piye coba? Ayo, Edan. Kowe gelem bali ora? sing gelem bali apa ra kuwi kowe? Ana daya kok ngundurke daya, coba. Kowe menungso ora tatanan. Kowe udu menungso ning kowe tatanan. Lho. Kowe ngecero aku, ayo. Arepe apa-apamu Mati pecah siramu. ngantem gek ngantem. Ora saya pecah siramu. Apa? Ngantem pisan jengkelang isin ngono. Ngantem gek ngantem. Pecah siramu. Ayo tibakno. Menteleng mripate gedhe kok ora iso nggo menteleng. Nggih mripat gedhe ora nggo menteleng apa? Nganggur ada kene. Menah. Oh, mburi no. Aku wis menguasai ilmu tenaga dalam. Dalaman. Kurang ajar kowe ya. Apa dikira aku ora iso ngembari lehmu gleleng. Ayo apa-apamu Mati kowe pecah ayo. mati kowe menungso ya ngene kok kendel-delke. Ayo. Kowe maleso. Kowe maleso ora gur meneng wae. Kowe maleso aja gur meneng wae kaya ngono kuwi. Malah pendunang mau gur kece karo aku ngejak omongan wae. Kowe ngejak apa? Iya. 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 Ayo, antemo kowe maleso. Lambemu malah kaya ngono. Dikira apik kowe ngono kuwi. Modal menungso ra tatanan. Tubrok. Iya. Ora tubrok. Iya. Kamu. Ayo, maleso. Kowe ora malah kok ngono kuwi. Iya. Tubrok. Iya. Tubrok. Lah kowe kok malah ngarake ati. Pecah lho, Man. Kartomarma Nggih, Man. mundur. Mungsuh Panakawan kowe kalah. Sanes Bagong ingkang majeng, Man. Sapa? Senopati Ndrawati. Lho. Setyaki maju. Nggih, majeng. Kula bingung. Kedah kados pundi? Malah kula dipun ajar kali Setyaki. Wela. Lah kok dadi wong Ndrawati melu-melu perkara iki. Lah kok dadi kaya ngono wae lah. Nek cara aku wong kowe iki pangeran pati. Kudune mungsuh senopati iso menang. Nek kok kalah kaya ngono. Coba ta apa ra isin. Sampeyan kuwi wong tuwa maido wae. Coba sampeyan nglakoni perang. Abot, Man. Toh-tohane nyawa. Entek-entekane ming tombok ngobatke. Kalah mundur dipaido. Pilomburung menehi bantuan. BPJS apa ngono kok malah. Ngerti wong kaya ngene malah dipaido. Sampeyan ki wong tuwa ora ngrasake dadi nom. Ngrasake kok. Ngrasake dadi nom ming glidhike tok. Mbasan tuwa ming tuwa-tuwa bosok. Wis. Nom glelenge ra jamak-jamak, bojone meteng tinggal lunga. Wong lenang apa sampean iku, Man? Tajak kok. Tajak.
Sidaya. Sakit manah kula man. Satamang apa? Bagong edan. Wela. Mesti ngelokke karo kowe. Ya sing sabar kana wis kana mundur. Nggih. Edan. Kula diantemi Setyaki diantemi kula ngantemi Bagong ora dirasake malah ngece. Sik man kula tak takon. Jane Bagong muni cangkeme. Iya. Terus tuplok niku werdine napa niku? Amangi ora apa ya? Tak amangi ora ya kira-kira. Wis gawe ning kana. Nek ndadekke perkara Nggih, Pun. waduh. Lho semanggake man. Iya. Yalah. Kurawa sapa sing urung maju? Amuk sila mlatak, saya mlatak embang yen padha awan. Wah, kepalan panus maning jajalanat menungso tatanan. Iblis lanat kowe Setyaki kowe Senopati Delawati duwe derajatmu ngukuli apa-apa. Duwe kowe tekate kaya dengan eling apa mungkin mengkate kiai kowe cilik decek pula cepilo nek kalau aku jual aku Setyaki ayo. Amo silam lata jaya mlata wajan padha-padha. Tandingan iki pelan pancen kala aku cilalan ayo delemo ganti kumite ke Prabu kala aku cinta Prabu Duryudana takon dosa apa legane atiku. Pripun kok mundur? Maju. Ah pripun? Maju. Bela. Ngapa Trek? Mau surah merata jaya merata. Kowe watuk ngopo sabar sare. Kowe ngobrak-abrik kura apa ya? Kowe ngobrak-abrik kura apa? Kowe ngobrak-abrik kura apa? Wah, entenono ki tak kandhake bapakmu aja takon dosa. Apa? Wis kana kowe mundur. Ora iki ra patut perang, wis gak kowe nang kono wae. Ah, wis ngono. Ayo. Maju nek Ndara Setyaki. Ngasih Ndara maju tutuki bareng-bareng. Iya, Bagong. Ah, tutuki bedodane. Mundur, Cit. Mundur. Enggak mundur. Mboten maju. Lho. Ha cetha nek wong mundur kuwi ra maju. Lah nggih. Mungsuhmu. Bagong. Wo. Mungsuh Bagong. Nggih. Terus Nggih, terus ngaten niku. lho. Kok iso mundur larah-larahe kepiye? Mboten maju, Man. Diamangi kok. Wo.
Kowe mundur merga Bagong. Bagong ngundurke kula. Kula tekan mundur. Wo, nggih. Terus arep maju neh. Mboten. Lawang. Kula ora dibutuh karo Bagong. Apa boleh buat? Iya. Pun gimana? Iya. Sak geleme dhewe. Citraksa. Rene. Pripun? Kowe kok ngidoni raiku karo wong tua kuwalat. Oh. Wau ta? Iya. Ngapunten kaya karang gatel gulune. Pripun, Man? Aku ora njeluki kok. Oh, nggih pun. Mboten njeluki nggih pun. Iya. Kula niku sak rungan-runganan. Dadi nggih ngapunten. Kula niku sak rungan-rungan. Sak rungan-runganan. Kula niku sak rungan. Setan ora. Wong tua kok. Jak idon-idonan. Cit. Maju. Musuh siapa, Pak? Piye? Musuh siapa? Piye? Musuh siapa? Apa? Musuh siapa, Pak? Rene to. Omongan rane nggo neblek. Ben wong-wong dureti. Nggih. Maju. Ayo. Musuh siapa? Musuh siapa? Apa? Mungsuhe sapa? Wah. Mungsuhe Setyaki karo Bagong. Oh. Nyari ku. Nyari ku. Apa? Mbok man kula dhewe ra mudeng. Ku tancet. Nek man. Piye? Setyaki le Bagong. Iya. Oh, ora abu-abu. Arep maju ra? Iya, iki kok ya kok. Piye? Kepiye? Mbok man kula dhewe ya ora dong. Arep maju ora? Maju. Ya. Maju Setyaki Sumbari. Ki man? Tak ngrungokke kok kene. Tak ngrungokke lehmu sumbar kaya ngapa? Ayo sing tetek tangguh tanggon. Siap. Setyaki. Apa apamu? Kowe mamani karo aku. Apamu sing tak wedeni? Mati telingaku. Maju apa apamu? Dlang tak cek. Citraksi. Hui. Ya. Pripun man? Nek sumbar ki terus maju rono. Nggih. Lah kula maju teng pundi? Kowe malah mriku, kowe malah rono. Ulah kempon nek kleru kok. Lah iku kebacut mriku wis arep rono. Ha isen man kok dikira baleni wedang. Bocah kok. Anu man, kula niku cacah-cacah mangkel karo sampean. Mergo sampean niku karo kula niku bedak-bedak ming kongkonan niku. Kula niku dadi isi ngoten lho man. Wis arep maju ora? Mah. Mbak Bobok mungsuh mbak wedok men kalah kula niku. Iya. Mari man. Iya. Sak WA kula disadap. Iya. Wis.
Setyaki arep ngajar aku. Dudu kowe mungsuhku. Ayo. Arep ngopo Begawan Durna kowe? Isa arep ngayal. Setyaki aja takon dosa tanding ana Kyai Cundha maneh. Bapak Durna. Bapak Durna kenging napa kok dawah kados ngaten. Segala sampean kenging napa? Sampean kenging napa? Lah kok ya ngoten niku. Setyaki kewangi Bagong, Setyaki kewangi Bagong. Niki pripun? Kowe lha edan. Lah kok dadi Setyaki kowe? Kowe ngorek-orek pasuryanipun Kakang kowe Setyaki. Pripun Ndara? Bagong, Non. aku leh ngewangi kowe tekan semene bae. Lho, kok pripun ngoten niku? Pripun ngoten niku sek? Hitungane rong genah kok. Arep tekan semene. Pripun maksudnya? Aku ora sagu nandingi sing iki. Sapa sing maju Durna? Dudu. Sing maju Durna antepi dhewe. Lho. Lah sinten? Koko Prabu Mandura. Ngliga Kyai Nenggala. Oh. Saman wedi. Wedi. Aku entuk dukane Koko Prabu Kresna. Ngasih aku tanding karo Kyai Nenggala. Aku kuajur. Menerane malah ra kangelan mamah. Lho. Lah wis ajur kowe. Saman wedi mungsuh Kyai Nenggala. Wedi. Wah, satriya. Satriya ora ndek akal pikir. Satriya ora ndek akal pikir sampean iki. Lah piye? Nek aku ngasih mungsuh Kyai Nenggala aku mati. Sampean ki duwe pusaka lho. Pusaka apa? Lho. Gada wesi kuning. Gada wesi kuning kok ora dinggo kebangetan sampean. Tak juwe ya. Wah ngono. Baik. Loh. Setyaki si Adi sing sarek. Si Adi sing sarek aja njur kliga Kyai Ganda Wesi Kuning. Setyaki sing apik, sing sarek. Setyaki sarek. Sare-sare apa? Nyatane sampean nglabuhi Begawan Durna, kula yo nglabuhi Bagong, kula nglabuhi negara Ndrawati. Sampean wis gawa Kurawa segelar sepapan. Samba wis bebudhek banyu bening kanan negara Ndrawati. Setyaki sing ora trima minangka senopati. Weh lah. Kowe arep nandingi krijane Baladewa.
Kowe arep wani karo aku ya ngono apa piye? Ya ngono apa piye? Nek pancen kowe kudu sing dijaluk. Nek pancen kuwi sing diantepi Nata Mandura mungsuh Gandha Wesi Kuning, kula ora bakal wegah, kula ora bakal wedi. Oh, lah dalah. Tampane Kyai Nenggala kowe ajur ku wandhamu kowe. Tampane gruk-gruk ora aset kanggo ngeligo Kyai Nenggala. Dadamu jemblong aja takon dosa. Tampanono pecah siramu mungsuh Gandha Wesi Kuning. Setyaki Koko Prabu sareng Koko Prabu. Sareh Koko Prabu. Sinayang manggulung mentonaken dewe kramanira sapa vokale Noah? Ndi wong iki? Kowe meneng sik, kowe wis gawe perkara kowe meneng sik. Nggih, Koko Prabu. Iya. Setyaki, kowe arep wani karo pun Kakang. Koko Prabu kula aturi sareh, sampun Koko Prabu. Kula aturi sareh. Wonten atur saking anak kula pun Purantawati kedah pun aturaken lawan Paduka. Piye Kresna? Kabul wusanane nggone Siadi Ranting lawan Purantawati apa ya gelem dhaup karo Lesmana Mandragumara? Koko Prabu. Piye? Piyambakipun matur bilih. Purun dipun mengku garwa dening sinten kemawon waton temanten kakung. Saged ngaturaken wangsul ngunduraken wangsul inggih menika wujudipun senjata cakra. Jernyatanipun wekdal punika senjata cakra jebul tinemunipun loncat saking padunganing pusaka Koko Prabu. Kaget trisang kabeh anggure nangkul kinempet kempet. Dosang retaning bawana. Oh, bela jagat ya Punara. Malah yen ngono kepasang yojo katuji nginuk malah keporaku pun Kakang bakal matur ngersani Yayi Prabu Duryudana. Dimen Lesmana ku mati golek ana ngendi senjata cakra Yayi Koko Prabu. Ing sak mangke supados Lesmana menawi kepengin dhaup kaliyan anak kula pun Purantawati kedah saged ngaturaken senjata cakra. Ya Kresna aku njaluk pamit Yayi ngantos-atos dherekaken Koko Prabu. Setyaki wonten dawuh sing dawuh karo kowe nek kon ngliga Gandha Wesi Kuning sapa? Bagong Koko Prabu. Ora pantes ora memper ning atase Koko Prabu Baladewa mbok waneni mongko Siadi wis ngliga Gandha Wesi Kuning. Aja mbok baleni. Ngapunten. Ora mung cukup njaluk pangapura. Nggih. Bagong kon rene. Oh nggih. Bagong. Nun. Timbali Koko Prabu. Kono kan apa kan kono apa? Kan apa sih anu Ndara? Aku dhewe ora weruh, timbali. Mengke mangsi sanjang Kresna Ndarawati mengke kula nyusul. Tenan wis to, kowe mang mriko. Iya.
sanjang ajeng nyusul. Lho. Bagong ki teko wis telat kok. Arep nyusul kepiye to? Limbukan lekas wae agi Bagong agi teko kok. Timbali kono rene. Kuwi. Bagong. Non. Timbali Koko Prabu. Ah, sik tak tanda tangan sik. Tanda tangan apa? Mbok apa sing arep tak tanda tangani apa ora aku jan. Kuwi lah Bagong timbali ratu kok. Bagong. Bagong, non. Rene kowe. Wah, enten apa sih, Mas? Sing ngakon Setyaki ngundurke Kurawa sapa? Lho. Mboten nonton niku. Mboten nonton. Ora tumbak cucukan. Wes to, sabar. Engko tlonjonge ya ana. Gur arep golek pembelaan kok ngasih kaya ngono. Mboten nonton sing ngakon Ndara Setyaki ngundurke Kurawa sinipun. Lho. Iki Kurawa semene mbane mau mundur sing ngundurke sapa? Lah niki. Lho, sing ngakon. Lah inisiatif dhewe kok. Ora tumbak cucukan. Sik, tak critake larah-larah ngeten. Kula wau maju musuh Kurawa. Ya. Kula diantem Kartomama candhak sirah kula dibanting, kula kebur sak dhuwur-dhuwure kalih Ndara Setyaki dicandhak. Set. Terus medun, terus gamelan disuwuk. Ya. Ha terus niku Ndara Setyaki nganu ngeten iki kalih kula. Bagong. Aku ki bendaramu dhisik sithik akeh tau tate mbok mong nek kowe lara aku melu lara nek kowe mati aku layat ngoten niku ya terus pripun Ndara wis kowe ngasuwa Kurawa sing ngundurke aku kuwi tenan ngono kuwi Pak Setyaki emang takon dhewe coba masih ngligo kota masih kuning niku ora mergo inisiatif dhewe lah ora. Aku ngligo kota Wesi Kuning mergo dapurmu. Hai, rasanya lagi saya, Mas. Saya di sini hanya bertugas. Aku nang kene iki daya. Weh, delek ngono kowe wae ya. Ulatmu nah, ya ora nesu. Ya ora nesu. Ya ora nesu ngono kuwi. Mbok sabar. Nangis kae, cetha kae. Bagong, non. Enten apa sih, Nun? Kowe bali ning Karang Tumaritis. Nggih. Kersane pripun? Matur karo kadangmu ya Petruk Kancong Bolong. Kalamun nek kepengin rabi karo Purantawati kudu bisa ngaturke kondur ya kuwi wujude senjata cakra. Niku tak. Iya. Oke, siap. Waktu dinten iki kula tak bali teng Karang Tumaritis kula tak matur kalih Petruk Ndara. Iya, hati-hati Bagong. Nggih.